sengsara membawa nikmat, luwih-luwih dadi pendhita ning Purwodadi. Sengsara. Ya saiki sing tok lakoni ora pati sengsara. Aku mbiyen jan sengsara tenan. Nek diitung sengsara ning ora tak anggap sengsara. Aku wis bola-bali cerita tak critakake meneh ya. Aku nate membanggakan diri sebagai pendeta, ora ana sing nandingi aku sengsarane. Sebab saka Purwodadi iki neng ngori ora eneng dalane. Nek pas dong rendeng kudu mandek neng coran, mlaku saka coran nganti tekan ngori. Sekitar 5-7 kilonan. Wis ora ana sing nandingi aku sengsarane ra ono. Tahun 76 saka kene nganti tekan Mlowo kuwi, saka Mlowo ngori rungane dalane, kene tekan Mlowo kuwi dalane watune sak ndas gajah. Watune gede-gede dadi nek pas ketiga iso mlipir, nek pas rendeng jan soro tenan. Aku durung ditukoke sepeda motor. Kuwi sing boncengke Pak Slamet Dadi Susanto. Bayangno diboncengke Pak Slamet Dadi Susanto nganggo Vespa. Bonceng nganggo Vespa iki lho. Ora soro kuwi. Sing penak sing ngarep sebab ana pire lamburine. Ning kabeh kuwi ilang. Kebanggaan saya itu hilang nalika tahun 2017 ana pertemuan pendeta ning Sulur kuwi dijak ning Karangpung. Lho dalan ning Karangpung ki ora ana. Tahun 2017 lho. Ora ana dalan. Dijak karo almarhum anakku Wayong kuwi liwat alas. Jalan setapak lewat alas. Mula kabeh kebanggaan saya runtuh pada waktu itu. Lah nek 2017 kok ngene iki, ndahibo kakangku mbiyen sing jenenge Subakri kuwi. Tahun 1977 gek kaya ngopo. Sengsarane iki lho. Dadi aku ora pojo-pojo nek dibandingi karo sengsarane kakangku almarhum Subakri. Mulane aku ora duwe bombonge ngati meneh, kebanggaan saya hilang semua. Latihan nalika semono jane sadurunge kuwi aku duwe kebanggaan sing ora ana pendhita ngluwi sengsarane aku. Nah, sepisan malih sengsara tetapi membawa nikmat. Mari nikmati kenikmatannya, jangan kesengsaraannya. Dan kasangsaranmu meneh yen galih setya. Yang paling sengsara adalah apa? Perlawanan dari anggota majelis. Sebab sebagai pendeta minangka pendeta, kowe kudu kenceng goceki dasaring gereja sisih Allahe. Gereja mempunyai dua sisi manusiawi dan sisi ilahi. Tugasnya pendeta kuwi terus mempertahankan sisi ilahi supaya jangan sampai gereja sebagai organisasi atau lembaga ora beda karo liyane, ora beda karo lembaga perekonomian, ora beda karo LSM, ora beda karo liya-liyane. Keistimewaan gereja nanti sisi ilahinya dan bisa terjadi karena yang lain-lainnya memang tidak belajar teologi, inginnya ditarik ke sisi manusiawi. Mulane kudu kenceng. Nek nganti ora kenceng, kuwi jenenge lekas miring 12 iso kaya Petrus mengkhianati Tuhannya. Nah, kenceng nggon ngene iki kuwi racake gawe kasangsaran tumraping pendhita. Sebab mesti akeh sing lawan. Begitu kita menekankan tentang sisi ilahi gereja, sementara yang lain itu ingin ke sisi manusiawinya, ke dunia